Mak aku neng sawah mlaku-mlaku karo tuku gabah ana arek wedok areke mlumah nah iki bareng tak cedheki ngurep pas liru mau kok nyatete ra dicathetne sing ora metu minggu ora metu ono aku metu ayo tro kowe iki jane iso ora tro malah kamblesen kuwi cedak putra enek kabel luka ora Mas nggih napa tak setrum cangkemmu ngadep mudhun munyuke oh alah tulung aku wis kadang meteng niki iki lagi Samira omahe caruban didol murah ora kulaan dikapak-kapakno manut Samira omahe kebon sari yo Samira akeh nyuwun tepuk tangan kagem Abah Kirun wah dan ambak wis yuswa parantine semangate luar biasa kaya ngono jarine sapa lho buktine nggih mboten keringetan mboten menggeh-menggeh ngoten kok aku wae sing lungguh ora ngerti nek iki asam urat ya jenengan iki dagelan lari aja ditambakne yen gerah apa-apa ditambakne ngono wis ben penyakit kok dibenke aku wayahe mati dhewe wong kene iki dengenane lah ya kaya jenek usum nun sewu napa beleken nggih kanca kula nggih kenging kok lah iya beleken dek seminggu iki blobok iki wangel
Dilangi angel. Aku kok Mas Dirman. Oh, Pak Dirman PSHT. Umurnya 70. Nggih. Mas, kowe kalingan tombo lawas kae. Roh. Terus? Apa Mas nggo beleken ngene? Uyuh. Karoh kae. Nggih. Pada esuk anget-anget pesing-pesing biyene. Tak nggo nglenthek. Lah kok kurang? Lah terus? Bojoku tak gugah. Ndang to sak cingkire. Ngono kuwi sing mandi iki uyuhe dhewe kok malah wong liya dikatutke ora. Doktere dhewe kaya iso nambani. Nggih. Anu Pak Dokter niki lah kok doktere pancaroba Pak Kirun. Oh, perubahan cuaca. Perubahan teko Nggih. musim kemarau rendeng. Nggih. Hati-hati. Nggih. Ki tak weni pupuh nek cara biyen. Pupuh. Saiki rohto insto. Oh iya, tetes mata nih. Malah ditukok jumukne kok Jepang Hirohito terus delalah Hiromikano ya wis ora sinden. Wis sinden ya, Bah. No. Hiromikano sinden. Kok ditetesne. Oh, nggih. Virus lho Pak Kirun. Hmm. Tolong ditutup aja nulari putune, anake. Terus? Virus ki. Nggih. Carane Ditetesi ku Selasa sampean rene nek kurang padang. hmm. Jam 7 sore wong iki cek nemen aku balik. Lah kok doktere ya wis walah Pak Kirun aku ya kenek dadi doktere matane ya lara dhewe. Ngadeg 750 matane. Alhamdulillah. Monggo Cak Kamit, Cak Komet. Iki pasangan iso salin nggih, nggih. Ning upami Cak Komet niku jenengan Jakbah niku pas. Mergo nuwun sewu, lagak lagon suarane Lembanyol niku meh kaya Cak Bagio Suwargi. Aku wingi Heeh. ten Bojonegoro Lah, diundang ke Sbangpol Jatim nggih, sama Pak Wahono Bupati Bojonegoro. nggih. Iki tak siarne. Terus Sekian anak saya pelawak mulai Percil, Komet, Percil, Hengki, Nggih. Kuntet, Slentem, ya ta? nggih. TB, Yudo, Mondol, Joklitik, Joklutuk, Pelok, Selindro. Dari Padepokan Seni Kirun itu puluhan dagelan muda, maaf yang sinau neng Kirun. Produksi dari Patski. Sing 40% iso nerokne Bagio Komet iki. Muga-muga kowe gak ketularan seneng mendem. Saya tak takoni. Nggih, aja Tak seneng. takoni sih, lah pancen kaya Pak Bagio. Pripun, Mas? Malam Senin. Engko kleru kaya ning Bojonegoro. Niki ben bener ngono lho. Malam Senin. Aku nang Sragen Lah ya ngono kuwi. Mlaku-mlaku karo tuku duren, ana arek wedok lungguh ijen, bareng tak cedheki. aku diduduk ganden. Alah pintere. Tang ting tung ting tang ting tung tang ting tung ting tang ting tung tang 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 krek. Sulek gede dadi apa, Le? Oh kok kleru kowe kleru. Kowe arep ngumpani ya kleru. Kowe nek Niki mboten tunggale semang ya to? lah iya lho kowe iki ya kleru nek. Lah sing ndi Kowe to? ndagel apa piye ra sandalan? Kok tapuk lambemu pisan kok. Lah aku ki penggemar Depot Seni Kiron mbiyen. Lah penggemare terus ndi bahan mok nggo ngumpani liyane terus aku ora tanggapan ngono kuwi. Niku ngelmu jenengan yen dinggi anak putu dadine ibadah. Pahala kagem panjenengan. Bis po. Loh, jenengan Kok iso pahala yo? Ini Bis pahala apa piye? padha udur aku ndagel dhewe. malam Selasa. Oh, alon-alon. Aku ora nyanti-nyanti. Alon. Ngene iki. Bocah kok pinter men. Nah terus lagi
Malam Selasa. Aja kesusu. Nggih. Mulane karo Yogi Bakong ra lucu ya kuwi. Urung-urung kok semang. Ayo, kowe sing umpani. Malam Selasa Aku neng Solo mlaku-mlaku karo tuku klopo ana arek wedok rambute dawa bareng tak cedheki. bae mara tuwa. Alah pintere. Bocah kok kaya ngene. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang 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 krek. Wis mirip aja nusul sik ya, Le. Boten. Kae wis ben. Oh, biasane dagelan blong iki coba petiram ya. Ora ngerti alamate ya. Halus. Malam Rebo. Ayo. Ya ngono. Malam Rebo Aku neng Solo mlaku-mlaku karo tuku sawo ana arek wedok lambine ijo bareng tak cedheki. aku dikroyok coro. Malah get-geti kancane iso kok malah di Alah pintere. Tang ting tung. Anu Mas Yoyo iki jane ya kaya Ngoten iki piyayine iso ora kaya apa-apa iso. kaya bagio belajar. Nggih, nggih. Bocah alah tang ting tung di sing tanggapan bunti dados anu. Ayo laris niki. Laris tenan masalah iki. Tang ting tung ding masalah kanca-kanca ning gambelian. Ndang gua encuk. Lang Kowe iki ndang muni dhewe nek wis ditangting tuh kena omongan pisan pindho kowe sing ping 3 tang ting entang ting ting mayaya panjenengan ki wis laris tenan tenan dek ning slipi Nggih. alah tang ting tang ting sesonan tang ting tang ting tang ting. lah ngono ki del malam Kemis Malam Kemis. Aku neng Inggris Wah, adoh. Mlaku-mlaku karo tuku manggis ana arek wedok. ireng manis Nah iki bareng tak cedheki. kirek didis. Wah, sik der lho si An. ora nganggo kuwi kok pinter men putrane sapa iki Putrane Pak Kolik. ngono ki nek sing rawuhe Pak Bupati Kolik wis mati arep nusul kok kowe Putrane Pak Sing Hari. urip ae, putrane Pak Hariwur Medeni. dagelan ra situasi blas Putrane Pak Hariwur. besok nek gede dadi apa Dadi maling. Mantri. mantri apa Mantri suntik. nyuntik sapa Bojomu. Lah bojomu lara. Ya ngono apa piye? Wong sing lara beleki abahe kok malah bojone sing disuntik ora. Ben sehat kabeh kok ya. Malam jemuah. cikno Aku neng sawah Mlaku-mlaku karo tuku gabah ana arek wedok. areke mlumah Nah iki bareng tak cedheki. ngurep. Was-was ngono karepe. mbok ya dibuka Gak ben murep aman. lah aman sing mau buka kleru Manuhara Oh, malah medeni kok. malam Sabtu Aku ra metu. kuwi kleru Oh, keliru. Mau kok nyatete ra dicatetne. Sing ora metu Minggu. Oh, sing ditakoni aku kok, Mas. Sampeyan nek ngeyel nek sampean ora metu Minggu ya ora masalah. Aku Setu ae ra metu. kuwi nek malam Sabtu aku neng Cepu Nah. kok nek malam Minggu lagi aku ra metu ngono Aku metu
metu. Gum. Malam Sabtu Aku neng cepu mlaku-mlaku karo tuku tebu. karo caweta Guyang guyu bareng mok cedhaki. tibake maratuaku. Ya nyapa maratuamu ning cepu? Lah ya metu pancen omahe cepu. Lagi malam Minggu. Aku ra metu. Mbok metu. Gah ora kudu metu. Mumpung prae minggu metu ngono. Wis sore mau metu iki. Mbok yo ngenteni. Bah, kon metu to, Bah? Gah Kon metu kuwi lho. Metu piye kok urung metu ae dipecat dodok kok. iki metu dhewe. Malam Minggu Aku ra metu mlaku-mlaku ning jero omahku. terus caweta Guyang guyu bareng mok cedhaki. areke bisu. Berarti beda guwane. Beda. Beda to guwane. Nggih. Nek biasane, nek sing iki ya apal. Sing napa? Abak jinggot wis kagungan putra. Tro. Pak Jenggot. tak bacok ndasmu lho engko. Ndik wingi dereng mari dibacok neh. Apik lho iki. Apik. Nggih. Nek pomo kirun karo Bagio kawi tak dolarang. Heeh. Nek iki kowe cik murah iki. Magang. Mergo cik urung lulus kowe cik magang iki. Urung wong jasmu cik kegeden ngono lho. Karepe iki ya ben penampilan, tapi iki kuning. lho, heeh, ketoke ben penampilan. Lah, Ning ketoke kuwi ukurane Pak Agung Laksono biyen. Mok Pak. Pak Jenggot. aku nang Solo. Wis ganti tema. Wis kagungan putra Tro. larase. Tro. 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 Sinden. Tro. Tro. Oh, tak wabah. Wis iso apa ora? Putra. Mau iso. Tro. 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 Sinden. Ayo. Tro. Kowe iki jane iso apa ora? Jane nggih saged. Aja dhuwur-dhuwur. Tro. Tro. Malah kamblesen kuwi. Tro. Monggo bareng sinden. Tro. Tro. Kowe iki sapa ora? Saged. Pak Jenggot. Pak Jenggot. Malah angel iki ladenane. Karo Bagio malah angel iki. Wis kagungan putra. Kagungan Putra. putra. Tro. Cedak. Putra. Enak kabel luka ora, Mas? Nggih napa? Tak setrum cangkemmu. Putrane pijer nangis wae amarga mung wedi karo jenggote cep menengo sesuk thukul dhewe apa jenggot Pijer nangis bae. wis Kagungan putra. putra tak potong sak yuta lho engko Wis kagungan putra. putrane Wis metu jenggote. Pijer nangis wae. umure pira Anu, ya cek 15 tapi wis ngene. Pak Jenggot Wis kagungan putra. putrane Pijer nangis bae. amarga Mung wedi karo jenggote. cep menengo Sesuk cukur dhewe. tukul dhewe budhek kowe Lah iki nak cukul terus cukur. Malih ngono. tak golekne misih sik Napa? rungokno iki top-tope wong Wah, iki. nek sinden kae urung
urung berbobot, nek iki berbobot tenan. Penyanyi kondang sak Jawa Timur. Hadir malam ini. Wah, piye to? Apa kuwi nek wong anu jatah Sinden-sindene opo? apa kuwi? Ya iki ben metu. Tol jae nak jae jatuh. Untuk jare banyak. Tol jae nak. Kuntul jare banyak ndoke bajul. Abang-abang gendera longgo. Wetan titik. Klambi abang. Wadak pupur. Kene nduk. Jedak mbah kene. Kene. Wilujeng dalu Pak Dalan. Nggih wilujeng dalu. Napa jenengan sing asmane Manohara? Kula mboten gadah mano. Kula namine Lucy Sapi. Kok iso sapi? Niki jenenge Lucy Limosin. Brahman. Brahman kurang gede. Hmm. Anak kula Ponorogo. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sehat, Bah. Nyuwun pangapunten, Bah. Ya. Kula mriki wau sakjane duwe perkara. Pekarane. Kalih munyuk niku lho. Wong tuwek ra melok apa-apa. Nadyan to anak polah bapa kepradah. Saiki ya urusana dhewe, aku mung butuh penyelesaiane. Padha kula nggih butuh penyelesaian. Nek kowe iki ya butuh amplop barang ora penyelesaian tok. Niki nyuwun pangapunten lho, Bah. Nyuwun pangapunten. Nyapa? Nyapa? Piye? Nyapa? Pertanggungjawabanmu ki piye? Lho, lah aku ya wis berbuat apa kok ya? Boh, Lho, ngerti. nyuwun Pak piye Sik. to? Mas Dalang, Dalem. kurang ajar. Kok- Dagelan-dagelan. Seniman-seniman. Nggih. Seniman yang panggung iki dadi tata krama. Ngetengi Lucy. Lho. Lucy mbobot perkara kowe. Aduh. Tanggung jawab. Aduh piye ki? Aja macem-macem kowe. Lho, lho. Tabuk lambemu. Menenge, Kula niki metengi, Lho, metengi kowe. Lho. Bah, Mlebu kula ki mboten meteng. Ayo teng ngono. Oh, Piye lho jane? Lah ora metenge. Aku ya dengah malah provokator malah Nora. Nyuwun sewu, anake jenengan iki badhe ngendikane badhe tanggung jawab kalih kula jarene badhe ngrabi kula. Tak enteni sampe yah mene kula ngantos njlebut kok bake ora dirabi-rabi. ngono e kok ya omong. Ngene lho, sik. Aku tak ngomong. Ngeten lho asline. Bah. Lah iki Asline ngeten lho. saurunge tak urus. Nembang Odik. Kowe ben ayem atimu. Sak lagu Lah. mergo dinteni. Lah. Kok Siap. perkara iki berlanjut. Nggih, oke siap. Niki Arep nembang apa? petingane kalih Madangkara. Oh, Nggih. ya. Spesial ulang tahun Spesial Golkar ulang yang tahun Golkar ke-61. yang ke-61. Nah. Nggih. Menika Pak Bupati Rawuh. Bapak Bupati selamat malam. Menika dirawi para pejabat Penggede, nggih. wonten ing Jawa Timur. Wah nggih niki. Pak Ali Mufti. Tokoh nggih Pak Ali Tidak Mufti. wonten Ponorogo, Mbak. Nggih. Oh nggih Bapak, selamat malam. Tadi malam sampun pinanggih semoga sehat selalu. Nggih. Menika ada ibunda saya Bu Atika Banowati dari Romo Widodo niki budayawan dari Kota Nganjuk beserta Ibu. Kertosono Rama Widodo. Bapak Sapa? nggih, Bapak Wakil Bupati. Dalam Rama sapa? Romo Widodo. Ratek lali suwi ra ditanggap. Tapi Bapak mau Wabu. aku wis Ya napa? diparingi tinggo ngopi. Matur nuwun Rama Widodo kali Bunda. Nggih. Makasih. Teropku jek apik lho Pak sewonen no.
Menawi Pak Lurah ngalih wau ngersakaken bajing loncat. Oh, siap. Jenengan napa monggo Nggih. derek. Engko ae bajing loncat engko. Saiki Lucy ben ngetokne sing alus sik. Nggih. Wis karepmu, Nduk. Ini ciri khasnya karo Madangkara kae no. Nggih. Iya. Niki seniman handal sedaya. Endi Cakno? Wah, Cak. Nyapa? Wedakan diwedaki tambah mbulak. Bawa nggih, Mo. Nanggap Madangkara iki murah tur ya open-openane gampang. Oh iso. Kelakne koroe ra wis madang. Jendek, jendek. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur linsem yen akeh mutan. Iki mau mari lungguh ndi to kok suwemut tok. Endi to, Mas? Iki Casmu kok kegeden kaya ondel-ondel. wis meneng gegeden pancen yen dadak. Nyun pangapunten Mas nggih. Lek Mas Cahyo niku lak piyayine putih, diwedhaki mrenyen-mrenyen kok ketawis bagus. Abah niku lho sampun yuswa tapi kan piyayine putih, diwedhaki mrenyen-mrenyen tambah saya enom. Lah niki lho. Jujur mawon, Lah nggih pripun? tiange wireng. Nggih, Gawe kuning. jas kuwi tambah peteng dedet. Kula dhewe Ngenyek Lho niki lho kenyataan kok ngenyek ya napa? online. Online. Saiki skincare. Lah alah napa? Rong wulan kepungkur ki di skincare raine. Glowing putih Niki. terus kapok. Lah kenapa? Dilokne tanggane. Komet raine kaya kentol kena knalpot. Dadi sing putih raine tok terus. kula irengke malih. Waduh. Oh iya. Layak. Aku Malah dhewe kaya ula weling. kok. Tapi sampean yo apik kok ya apa mau duwe bojo aku. Nyapa? Loh, aku kan rada resik sithik ngono, memperbaiki keturunan. Wah, ya ora padha karo nyediani tangga. Lah kok iso? Awake dhewe tanggapan laris. Lah engko aku mikir nomah piye? Nyapa? Bojoku wayu pangan wong no. Ora apa-apa to sing penting entuk hasil. Lah, setuju. Lho tamak anakmu. Piye, Mas? Loh, pripun to jenengan iki kok malah ngajani kaya ngono? Ora ngono sepurane. Kowe iki ya wis syukurana aja engko nek entuk iki komet ireng kowe putih. Terus dadiane anake yo napa? Paling ora digoleki Pak Kapolres. Lah kok ngoten? Engko penyeberangan zebra nggo cat ning aspal kae. Anake Loreng. jenenge lorek. Iya. Teko ndi mau? Lelampan. Lalampahan kangka wuri Numpang. Nah, nah, nah. Nano. Mana moci. Terasna tolo sepira ilang ngong. Terasna tolos semonten nggih. Nadyanengku bok asma dawake Mangga. Gubuk Asmara nggih. Ala Mbak Lucy dan juga Cakno. Ayo, enggak. Cacos. Madang Karangasem. Ya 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 ya.
ing cagak kabak tulisan warna abang tanda isih perapat jenenge gubuk asmara biyen gawe mas tak dowadong tresno tanah pabang tala tanah pakrasa buat abadi ketaman asmara gubuk gawe ni pada waktu wiwit biyen Toma kasa iki lho mas gubuk kae kabar crita tak gawe nganti gagah rena sedatan jroning ati katan luntur mas saya marah aku kowe dadi kelema marga lere ning gubuk asmara Awas. Halo Mas. Oh. Jenenge gubuk asmara piye nek kae lho Mas tak pandang tak asna lek nereke sing tanah paban tanah pakosan buat abadi ketaman asmara gubuk kae ni saiki lho Mas gubuk kae kabar Mas tengah pagi nganti kaget iso gak Ayo. sesak Cak Mas Noval sarjana seni kondang saindenge Nusantara joget pulae kaya lele digedhik. sakit pintere sing ngendak Kok biasane ya. sik to Engko sak mau nambane nyapa tekan kancane. sik to ilah aku kan manut sing ngendang lho kae sakit pintere kae sing ngendang Kowe iki lemu ngelokne Lucy kuwi lho. Lah Joget polahe kaya lele digedhik. lah iki nggih melu-melu lho Mbak lele kok digedhik lho, urung mok gedhek matil ndasmu. sik to Joget. mbok obahne apa Mas Novel iso tangan jajal lho Sesuai kendang. Jajal, sesuai jajal. kendang napa mas saged lho Pak Ayo. Lho. catatan sakjroning ati tanah lontor saya marah ya pinter piye ta kok ngono pinter ta cobi Pak Ora. sampe ngono tok Wong aku. Contone malu.
Wong ora muni kok. Mas Noval ki sembarang kendang. Iya lah Mbok, tapi mung tangan kowe muni lho. Lho, aku kukur-kukur. Wong kok bodoh. Aku ki lho karo lungguhke Noval ki iso. Cobi, Pak. Coba, Pak. Loh. Kenapa kok enak ngene e, Bu? Nguyu. nggo tombo Kowe belem. jajal, Cakomet. Ayo. Ayo. Gak iso. Met. Kowe iki 750 aja ngisi-ngisini koordinator. Piye ta yu? Ketok sampean koyoke duwe anu ki. Piye ta Dik? dendam deke. Nah sampean. Lho mosok ngene. Dimatne tenanan. Sikile. Bokonge. Oh enak. Lho ngene muni. Tuwek wonge. Nah, Tuwek Iki ki lho. wong. Andane tuwek. Bener-bener. Iki tuwek wonge. Nggih. Tapi kencing manis e dhuwur. Ngene lho. Cekelen, yo. Ngono, abah iso. Andane karawitan madang geden iki Mas ngene lho Mas, aku kendang ngono kaya Mbak Lucy mau lho Mas, Mas No. Mas, mata sik madang kok. Ora sopan. Ora sopan. Pripun? Ya paling ora ki kaya wong kae nyawer. nah, Sirbasuki mau piye? Contone misale, contone gampang e. Palang kekek, Mas. Dong tak. Palang kekek. Jaluk. Ora ngaring, Mas. Lemu nguwahi dhuwit ki ya sing sopan cara dhuwit. Kowe njaluk apa ngono. Ayo. Apa kata-katane lho? Orek-orek. Lah ora dhuwitmu pira? Dhuwitmu receh lho. Ora rungokne iki lho. Enak bae. Mas, nuwun sewu jaranan, Mas. Pak Tulung. Mas, Duweke siap nih. nyun sewu. Orek-orek. Pancene madang geden ya iso. Apa kaget aku. Tangi tilikne. Ngono en njaluk disemak lho. Ya, Sini duwe kekeliruan awakmu. Nyapa? Duwe salah karo cah-cah iki. pancene senengane sabotase nak karo aku. Aku nak ketok bagus nang kono gak patek ikhlas. Pancene Bocah kae main deknane kaya ngono piye-piye saiki kowe kok nek ketok piye? ketok ganteng. Ketok ba. Bagus. Ya cacah ki ya minder nek pancene kowe iki ketok kakus ki bocah-bocah ki Bagus. gak patek setuju. Kakus. Kurang sabae iki. Ayo, Nduk, terus nih, Nduk. Cedhatan sajroning ati. Datang lontor lo Mas saya ati lo Mas. Aku kowe dadi karma mergo ning gumbang asmara.
Tepuk tangan Lucy Brahman. Baleni perkara, aku tak ning tengah. Nggih. Piye to, Nduk? Piye? Ngeten lho, Masalahe Bang. apa iki, Pak? Nyuwun pangapunten. Niki pun gandeng kalih kula kelak suwi. Terus kula niki dijanjeni apene rabi. Tapi sampai sakniki kula mboten dilamar-lamar. Nih. Aku wong tek. Nuwun sewu lho, Mas Dan. Monggo, Pak. Matur nuwun rambayari. Mulih dhisik. Oh lagi. Aku nang kene. Pret kampret. Komet kok kampret. Mat, Nggih. ki piye tanggung jawab? Iki ben kono sik. Nggih. Kok pinter tiba dagelan ra tiba dalang. Nek tiba dalang kuwi mlebu nang kesi. Niki Kowe piye tanggung jawabmu? Nduk nggih, kula nggih tetep tanggung jawab, Pak. Terus? Ning jenengan nak ngertos piyambak. Bapak kula niku ora duda. Duda. Niku ngeyel, kula mboten nangsal rabi, nek piyambake bapak kula niku dereng rabi. Mongko bapak murung di bojo. Dereng. Umurmu wis tuwek. Tuwek, Bapakmu nek rung rabi kowe ra oleh rabi. rabi. Kon rene, tung tak tong. Kon rene bapakmu. Bapak! Bapak! Ojo kurang ajaran awakmu. Loh, kok niku lapo mrene-mrene iku? Bapak Nah. pundi lho? Lah karo Pak yo pangkling padha irenge. Walah iki lho. Anakku iki. Dalange salam sih. Oh, Nggih. nggih, kula Kadir, Pak. Nggih, sugeng rawuh Mas Gudir nggih. Kadir. Oh, Kadir nggih. Apa? Dalange budek ya. Ka Kadir. dir. Ngene lho mbir tambir. Kok malah salah. Kadir. Ya, awakmu ku budek apa panjen keceleo? Oh dikandani Kadir kok. Ya ya aja mlilik ya ampun. Lho, Kak. Ting tong. Tung. Irung malah di- Salam sik karo Pak Bupati Madiun. Oh, iya. Pak Mujono, Pak DPRD tingkat 1, Iya. Pak Abdul Muktiono. Oh iya. No, Ya sapa maneh? ya akeh. Lah Sing ya rawuh. sapa sebutin mari penonton sitok-sitok iki. Awakmu kira tamu Oh, kok iya, Jakarta sih. Ih, pertama ngomong apa? Sakarepmu nampa bayar kok tekon. Gak enak iki. Tekan kene dadekne ngenekan aku. Lah jare dadi apa? Ngenekan iki diplangkoni kaya kene aku. Ah pengen gak diplangkoni dadi ula. Dadi apa? Ula. Kula. Iki Pak Bupati sugeng dalu. Kula saking Jakarta dugi mriki ajeng ngramekaken acaranipun Golkar. Nah, bener apa salah? Mbuh, Ditakoni kok Mbah Mbuh. takoni wong Nek ketuane ra awakmu. ya ketuane aku ae sampe rak wong ki lho. Nah, salamku kalau kangge Pak Bupati nggih. Terus apa maneh mau? Sakarepmu, dalang. Dalang maneh dalange wis lho. Lah kowe ra rung kenalan ki jenenge sapa? Ajis. Des. Niki sing jenenge Dalang Arif Klumer. Tepangaken jari kula Adis. Kadir. Tepangatken kula Kadir. Nggih. Adatipun menawi wonten TV teng film nika lak kalih Pak Doyok to. Pak Kali Pak Doyo. Doyo. Lah Pak Doyok teng pundi men? Lah niki Pecah. Doyok pecah karo Kadir, lah dodok pecah karo Komet ngono lho. Pecah. Padha-padha kula mboten pecah kali Doyok, pancen kula mboten grup. Oh, mboten grup. Nggih, grupe teng film tok. Oh, ngaten. Nggih, Mas Ajis. Nggih. kok iso Masih masih tenggel mlotot. Aku mau diceluk Tambir. Apa gak Mas mangkel? Cahyo Kuntadi. Mas Cahyo Kuntadi. Nah,
alias Mas Yoyo. Alias Mas Yoyo. Bojone Bu Sukesi. Bojone Bu Sukesi. Nggih. Bapake jenenge sapa? Mas Sukron Suwondo. Mas Sukron Suwondo. Ibuke. Kowe kok nyensus penduduk kok dindite kok. Iki Nggak mau yang perlu saya Ya. ucapkan selamat tadi Bapak Bupati terus apa lagi? Ketua DPD. Ya, buat Bapak Ketua DPD. Para anggota DPRD Provinsi Jawa Timur. Dan anggota DPRD Provinsi Jawa Timur. Iki dibantu Pak Armuji teko DPP Pusat Ya. Slipi Jakarta. Ya, saya ucapkan terima kasih. Pak Sekjen. Saya mengucapkan terima kasih pada seluruh jajaran pemerintahan jajaran dari Golkar yang ada di sini terutama Pak Bupati. Saya sudah bisa hadir di sini. Lah ngoten ade. Nggih le. Sorme jono ulane de. Ndi? Ora enak. Apa? Iki paribasan. Sorme jono ulane de. Terus Jo gelo wis carane de. Ciri wanci lewo digawa mati de. modar karepmu kok. Kok ciri wae. Iki aku rene arep urusan mbek anakku. Sik, Ana apa iku? iki arep rabi karo Lucy. Ya ta? Kok terus kowe ra oleh kowe njaluk dhisik. Sampean njaluk dhisik ya apa? Loh, piye to? Ning dindi anake sik. Sampeyan jenenge ra pengertian karo anak, ngono lho, Pak. Awakmu ki aja macem. Ngene lho ya. Awakmu ki sik enom, ngerti gak? Awakmu golek sing enom sik iso. Bapak iki wis tuwek. Lah ya wis tuwek we. Paling Arep monggo apa? Loh, tinggo apa bojo tinggo apa? Ya tinggo kelon-kelonan, Dik. Tinggo apa? kok kaya isih Sik, kuat-kuat to. Sing dipek pacar komet ki Lucy. Mongko kaya ngono. Awakmu kok ngengkel. Maju Lus, tandang ngono Lus. Duh, Ngeyel iki wong. Calon maratuwa. Wong tuwek. Jenengan nggih pengen rapi, Pak. Reng Madura. Iki Madura iki. Reng pelaku cak Madura, Praben Madura, Radin kana. Madura cocok le aku wis iki. Yo ngalang-alangi kon ya. Gak. Kene Dik, padha Madurane Dik. Hati-hati lulus, gelangmu nek ilang lulus. Rumangsamu copet aku. Ngeten lho Pak kula niku pun gandeng suwe kalih yogane jenengan niku. Nah. Tapi kula dereng dirabi-rabi namung dijanjike mawon. Mergo sampean urung rapi. Lah iya. Aku kurang nek pancen dijanji-janji tok lapo gelembe iku. Ayo mbek aku wae. Lah alah. Lah kula kareng jenengan. Awakmu wedi paling. Aku ngerti awakmu arepe ngomong nek aku kawin entuk Pak Kadir, anakku mesti ireng-ireng kabeh. Mesti ngomong ngono iki katene. Nggih mboten mengke sekedhap malah jenengan kula tuntun. Lah piye sik iso? Lah terus iki ya apa kadung? Dilokne iki lho. Apa Kok ngomong apa? rabi Lucy? Lah jenengan napa tasik kiat? Napa Loh. iki sik iso? Lho, ngenyek. Ngenyek iki, Dik. Cik, iso. Ayo. Ngenyek rene ta? Lah iya. Wingi jamu sing mbok kei entek ya. Jamu iki lho jamu. Jamune apa to, Mbah? Heh, Kok kae jamu apa? Sik to. mbok kei jamu wingi entek. Aku tilokno Mbok napa ya kapok. Apa? Ora udan rangen njaluk oles. Lah kok iso dikek kuping mergo bonyok. 3 dina kupinge kaya lawa nyepapang. Kok iso? Apa niku? Apa wis tak putusi. Putus ini. Lus, Nggih. no. Kowe nembang oneh, ya sik kowe dandan sing ayu. Nggih. Aku tak nyeluk penyanyi. Sapa sing biasane? Bir kita. Bir kita. Siap. Wis. Nggih. Met. Nggih. Iki ben dandan. Nggih, siap. Mungkin Dandan. dipangan niku. Mboten. Wah, Wis lah, tok lah. kowe iki meneng wae. Ber kita dipangan Pak Kadir ke Bathara Kala. Sik, beri kita aja, Dok. Yamba beri kita. Gendang mriko. Gendang. Anak karo wong ngono lho. Tak bir kita
dalu, Mbak. Iki anake sapa iki? Napa? Wis nek iko mau gak gelem iki gak oleh. Lho iki kabeh kok sok karepe dipek iki lho. Lah wis kadung mumet ndasku. Lah iki putune sampean kok sok. Oh putuku. Ya gak mungkin to, kono mesti golek-golek ya mesti ya milih-milih. Paling gak ya. Oh tak golekne nek karo iki enek papane. Mosok. Apa nggih, Pak? Kok cedak kene, kelumutan. No wargane Oh bagus. bener. Bener. Jenenge Suwarti. Nggih Pak Dalang. Nggih, namine Niken Suwarti nggih. Ah berarti sik ono hubungan kali Niken Salindri niku. Nggih. Ayu iku, Dik. Yo. Mbak, Pamundhut saking Pak Lurah Ngale. Ya. Pak Lili ngersake bajing loncat no. Nggih, Pak. Oke. Langsung ae. Lajeng mawon Slindro. Ayo. Diaturake sugeng nglaras Pak Lurah, mugi-mugi kinarya jampine saya ugi dumateng Bapak Bupati. Ya. amin. Mugi-mugi tansah berkah lan amanah. Amin. Bajing loncat. Yo. Awas, hey! Bangun. Apa turu? Tore cong, toju dina. Jok nenemboi, toju dina. Berebeken salon aku. Salon. Wong salon gak cukur kok berbeken. Bajing loncat, bajing loncat ke astana. Aduh. Abdi lebat narasanta dianggelna bajing loncat Dasar kayaknya. Kalau satu diangkana bajing
Bajingo Jaka Astana. Bajingo Jaka Astana. Api lepas, Naro Santo di Angkana. Kesaka, salira penuas pisan. Hawaton, taruh kesenangan Santo. Api temu ke rumah sini. Bajing loncat, Tepuk tangan Mike. Beri kita. Yes. Luar biasa. Saya bengi, saya gayeng. Assalamualaikum. Urusanku ya apa? Wis nduk, wis siap. Gosek. Niki Dir Bang Kadir. Iya. Apa? Lucy Brahman ki wis karo Komet. Ya. Kowe sadar kita golekne sing luwih ayu. Bener. Adike Niken Salindri. Nah, iki jenenge Niken Sledri. Enten jeneng Niken Sledri. Adike niku Adike luwih ayu. Bener ayu. Sampeyan dadi saksi nggih. Nggih suarane apik. Wis kene Pak Dalang ngomong ayu aku gelem. Ayu wong sindene kaeke kurang. Wajahe kurang mencorong. Kerak mung sak corong. Lah Iki rong corong. rong corong yo malam ayu banget iki, Dik. Aja mung tukar cincin. Iya. Ya paling ora tak weni upacara. Kowe sing gading mantene. Wis mantep atiku iki. Kula nyuwun ana cantuka munya jroning tirta. Lungguhna lang. Mantep. Pudul munyuke. Walah. Ya napa sih, Mbok? Kan iku. Iki Ginarebek sang yaning
Niken para Salindri. putri Domas lah punika candrane temanten ingkang badhe kasamber bledek kapala kramakaken mugi pikantuk wahyu jodoh suwuk kodhok ngorek kursi sing apik dampingi Tolus kowe iki perias enek manten Nggih, ya ampun. kene iki tradisine manten iki ditutih. Iki piye mantene wedok kok ndesek terus saiki. Lah berarti wis cocok Gak karo ngono, Dik. sampean. Ngono lho, Pak. Tresno berarti wis. Tresno. Alah mesrane. Gak ngono niki sikute kok rasane kaya balung tok ngene iki. Iki kena lempengku lara, Ro. Ya. Mosok Niken Salindri iki. Wat Lho, nuancep ngene. dilus-lus ben sayang. Yo. Jenggote. Iki aku lak bingung mas-masanku. Ya ya Iki ojo ilang iki priasan. Iya. Dilus. Dik. Halus ta? Iya. Elele. Ya apa? Run. Lapo? Tak cekel janggute koyo kasap-kasap ngono. Kuwi kukul. Kukul. Heeh. Kukul. Heeh. Masa puber iku kulen. Mosok kukul berjamaah ngono. Berjamaah. Sampai brembet-brembet ngene kukul apa iku? Kukul matamu iku. Iki kok Sarehne iki wis. sing muni matamu mau sapa iki? Komet to, komet. Cucuk iki. Kuwi anggun kok bocah. Anggun ya. Bocahe alus. Delok, Dik. Kok sik to. Gak oleh. Diabani. Diabani. Mergo ning kene iki tradisine Ah. kaya manten Cina. Nanti boleh dibuka dan boleh dicium. Ngono. Mergo wis sah. Ngono. Manten wedok pola kaya jaran. Wong kula dandani sikile amin metotok mawon kok ya. Ngono. Iki Niken Masak Salindri. Jawa iki. Ditung. Niken Buka ya. biayaan ngono. Kok terus Manten. gangsaran ya Mas, plak kling ya. Delok. 1, 2, Beda. 3. Ah! Mati aku. Mati aku. Mati gak ket mau. Ayo tukar cincin. Go, ayo, Pak. Tukar cincin apa Kak? Lah tukarake. Tukar akeh piye wong kaya ngono kok. Iki Sing gelem sapa Kak ya? Kudu gelem. Tulung. Aku wis kadang meteng. niki. Iki lagi Durung lungguh. apa-apa nek meteng. Urung apa-apa kok wis. Lungguh jejer kok meteng metu kental apa piye kok jane? Mbok wis meteng ngono lah. Kak kene ae. Aku gak gelem mbek awakmu. Gosek kuwi gosek. Piye? Ya wong wedok iki ben wong lanang ki menarik. Senyum sih. Kamera senyum. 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 Topenge iki lho coploken lho. Malah ngedeni kancane. Rono lho, senyum wajahmu. Tunjukkan. Senyum. Lah. Leh. Mlakune barang ki ya sing lusi ndelok mlakune. Mlaku sing luwes. Manten wedok niku luwes. Lah, Alah kaya wedok-wedok dhewe kowe. Kita sambut Masih aku ya wedok. Alah. Prakawati Pokoknya Busana palsu. Jawa. ayo awakmu. Wedok sing alus. Mendak. Oh ya nganggo sepatu Iku hansip. diapakne iki? Kok dicepit-cepit ngono? Lah gak dikempet rak kopat kapit. Laku. Rada mendak bokonge Mlaku. nyedhit Mlaku. mlampah alon-alon. Ndanda. Wis. Jaran. Lah ngono. Kowe rasa cengengesan to. Lah jenengan iki wong kene mlampah kaya putri Solo kok malah kenek eri sikile jentit-jentit. Ora mau ngrasani aku jere kaya peyek. Mendak lampah alon-alon. Ndek. Nah, Kewes. Tangane lho plak. Takane plak-plok. Kewes. Ngoten lho. Maju. ya.
Jare komet awakmu koyo peyek teri jare. Iki lho cek ngomong iki lho. Mboten Pak Dik. Pak Dik. Ora apa-apa, engko teko jero tak antem iki kakemu. Maju. Lampak. Bokonge mendak. Melengos. Iki sing mbau reksa lapangan ngale ya iki. Kok salah terus aku iki. Iki kaki danyang Nyai Danyang. Mohon izin Pak Bupati, 85 tahun. Mas Tesi masih eksis untuk Indonesia. Bang Kadir 75 tahun. Amin. Luar biasa. Ya apa? Pengen awet tau kayak iki. Amin. Awet. Zaman Sri Mulat nggih luar biasa kejayaane nggih hebat. Masa keemasan. Toprak umur Oh, Mas Tesi. lho. Sri Mulat Mas Tesi. Rutan Salemba Mas Tesi. Kayak tunjuk tenan kowe. Lah apa rutan salem bapak gawa-gawa? Lah ditanggap rono kae. Aku ora ditangkap. Lah apa? Di penjara goblok. Tenang. Neng aku ora wong kuat. Kuat mohon izin. Kalau Pak Kapolres dari Kepolisian Rawuh. Kowe ngomong aja. Nyapa toh? Kowe ngomong Kapolres. Polisi. Tak antempi kon. Iki trauma. Krungu polisi ngoten. Arek iki. Tiba kok. Anak polisi kok. Ora apa-apa aman. Aman-aman kuwi aku dicekel meneng kok. Ora. Oh Loh. Dagelan paling top sa Indonesia. Loh. Tesi. Mas Yoyo Kicay. Makeme dhewe. Sinden kesi barang mangan biasa, kirun mangan iki lho. Kowe iki kudu bersyukur. Kowe mangan ditutne, ya ta? Nguyuhe dikawal. Piye ngopi dikawal. Gek kowe ben gak neng ndi tanganmu diketrek lho. Kowe nek gak hebat ora. Hebat, kok tak tunjuk temen karo iku aku dikawal karo polisi goblok. Lah kena apa? Mulane manut karo Bang Kadir to. Narkoba. Ini orang terkuat di Sik to dunia. narkoba iki lho rungokno narkoba iki lho. Kena narkoba. Makanya Makanya untuk itu Madiun harus bebas narkoba. Bebas. Salah. Apa? Kok Kalau bebas itu di mana-mana kita bisa pakai narkoba. Lah terus kalau bebas di mana-mana bisa pakai. bebas pakai Bebas. Lah sing bener. Yang bener itu bersih narkoba. bersih narkoba. Contohnya saya. Saiki wis ora. Sudah berhenti. Gak pakai narkoba. Syukur. Gak pakai sabu. Ayo Pak. Gak pakai ekstasi. Lah saiki. Gak pakai ganja. Saiki. Bandar. Malah kau. Pak polisi, Pak polisi. Pak polisi. Bantarin iki le, Pak. Bandar apa rumah samu? Lah niku narkoba. Bandar bakso. Bantar bakso toh? Bandar bakso, bener Pak Kadir. Orang terkuat. Orang terkuat. Kok terkuat, Pak? Mas Yoyo Dalam. paling kopi, teh, sinden anak wedoke teh kopi, yoga. Pak Bupati pol ya wedang kopi, pol-pole susu. Iki terkuat. Kok iso? Prostek obat pel. Sing diombe wis. Zaman ketangkep kae. Seneng kowe ya. Hah? Aku mbok tekakno rene arep mbok nyek terus. Ora Mbok kok Pulau Soro. ora Iya. dinyek, Ben ben ngerti. Jakarta aku tak antem itu nang. Lar ngantemi piye wong sikile pekoh lho. Ya kancaku to. Lek sapa? Kancaku akeh. Sapa? Iki Samir. Samir. Sapa? Mlebu sepisan iki ojo dipamer-pamerne. Sik. Iki mlebu sepisan. Kok dipamer-pamerne? Mlebu apa? Penjara. Aku iki Doyok pindho. Pindo. Polo pindho. Iki Iki pisan. Ana sing papat. Lho, sing papat sapa? Ambar Sony. pira? Papat. Papat. Aku ping 10 mlebu penjara ndak ana wong roh. Lho. Awakmu siji anggere wong krungu, aku ping 10. Lu kasus napa niku? Aku. Lah tilik iki. Tilik. Rungokno to ya. Tilik doyok. Tilik daya. Tilik kokon.
tilik nono. Nah. Tilik iki. Tilik polo. Lah, ben gak repot tilik sampean mlebu sisan. Iya. Enak-enak. Pinter komet aku kon mlebu pisan. Komet karo Mas Kirun. Nggih. Kowe engko karo aku ya. Lho. Nggih, jenengan mbok kula to. Boke. Mbokne. Mbok. Sik. Mesti ngentut lho. Aku nang kono krungu. Jan ratulan. Iso mak berat. Wong mosok teng Dek ben nggih lho. Tet mau napa? Iki. Oh nih, Iki nang Sri Mulata nang kotak umur. Wong wau kula tuntun. ketoprak kotak. Untun wau nggih ngoten kok bret. Wis tak empet ngono sik. Aja ngelokne sampean sumpen Kenalan karo dalange. berat kaya ngono kaya. Karo dalange iki lho. Nggih, Pak Lek. Pak Lek gitu. Mas, Oh, kok salah terus aku iki. Nggih. Mas Ki Dalang. Kowe iki ben Brigita sinden barenge ben ketularan anggoramu, anggora. Aura dan faunanya itu biar. Flora. Ben Kowe sok pinter kowe. aura. Dan faunanya itu masih cemlorong. Flora kuwi. Apa? Flora. Sok pinter kowe. Apa? Iki lho sing ngerti. Apa? Ya aku mau. Fauna. Kono kenalan. Ben. Enggak, aku meteng kok. Kok jane gampang. Meteng apa tumor? Kok jatuh cinta karo aku. Lah, dienggo cempolo. Ngono, ndang kenal. Mas. Rasa salaman. Mas Dalang. Alah. Piye kuwi? Wong gemes karo kono sing mok kruwek aku. Tesi nek ro wong ganteng lak ngono kuwi ya. Alah. Piye? Kesenaminipun kula tesi Mas. No. Kula tesi, Mas. Inggih Mbah Kong. Apa? Mbah Kong. Wah, iki. Syukur. Iki melanggar undang-undang. Masa aku diceluk Mbah Kong? Lah kok nyeluk sapa? Asline jenengmu sapa? Mbak Pi. Asline jenengmu. Lho, metu kabule. Cuwokot buta tanganmu kapok. Tekono dhewe. Tesi ayu pelek. Ora aku lho. Tesi ayo pelek. Lanang apa wedok? Tesi ayo pelek. Teh. Pisan kas. Ayo pelek. Matur kesuwun. Lho, gak nesu. Tak tekoni. Sadar. Tesi lanang apa wedok? Tesi lanang apa wedok? Krungu dhewe kupingmu. Lanang, Dik. Tesi napa kabul? Tesi napa kabul? Kuwi lho, Bul. Sik, aku tak takon Pak Bupati. Pak Bupati, kula lanang apa wedok? Lanang apa wedok, Pak Bupati? Lah kowe apa kenal Pak Bupati? Boleh, Pak Bupati? Pak Bupati. Wah, Pangkatne 85 Ngono. Ya kenal to aku Pak Bupati. Pak Hari Wuryanto. Iya. Brong wong lawas. Lah iya wong lawas. Lah ya wong lawas mulai Pak Ketua Golkar Pusat mulai Pak Wahono. Pak Harmoko, Pak Akbar Tanjung, Pak Agung Laksono, Pak Yusuf Kala, Pak Abu Rizal Subakri. Ya ta Pak Kabul. Kabul ki. Ya, kabul kajate koyo. Awakmu ki generasi tahun piro mula tepang. Ya alhamdulillah sekarang Slipi. Sing terakhir iki aku rono iki Pak Agung Laksono, Mas. Nggih. Malah Bapak Abu Rizal Bakri kuwi ya remen nanggap wayang. Pernah saya dengan Mas Mantep di Trowulan Mojopahit bersama Golkar seluruh Indonesia. Tepuk tangan pelestarian budaya oleh Golkar. Lah sing nyaku ki anu kiki bar Pak Setya Novanto, Pak Erlangga Sutarto sampai Pak Agus Gumiwang. Wis 14 tahun Slipi ora wayangan. Lagi wingi Pak Bail wayangan Pak Bail. Pak Sekjene Yoko Jawa Timur. Nggih, Pak Sarmuji. Pak Sarmuji lagi, Madiun juga kembali lagi. Lah, Jawa Timur. Nggih. Dulu
Sapari Jawa Timur itu diketuai oleh Ridwan Hisyam. Kalingan Rudi Puri. Ya bener. Terus Indah Kuswantoro. Indah Kuswantoro. Artisnya ya Mas Tesi komplit kuwi. Sapari Jawa Timur. Sapari Jawa Timur. Nek neng pusat muncule yo artis-artis sampai Ice Trisnawati dikoordinir oleh Bapak Edison. Nah Jawa Timur ya ora tau wayangan DPP sepi ya. Pak Naryo batal ki bosok kabeh mbuh. Ora tau wayangan lah ya alhamdulillah. Oke, kita tampilkan artis-artis Madangkara. Monggo dipun dawuhi. Puspitono lho, apa kae? Ayo. Coba diaturake. Sik Mas. Nggih. Ki enek tamu. Kan yo gak penak lagi. Aja disebut. Ya aneh. Bang aku ora oleh. Wong karek ngene ae kok. Aja disebut. Galak Runyam ki sesuwe. yo lak galak po. Aja dijupuk. Aja dijupuk. Ora jupuk ki sing nuruti gendeng sapa kok ya. Banyak diwaca. Nggih. Tesi ini hanya untuk kamu sendiri. Dicek sik tulisannya dicek sik. Oh, kesuwen macane ilang tulisane. Piye. Tesi, Hanya untuk Tesi sendiri, jangan dikasih orang lain. ini barang bukti kasusmu. Niki wonten pamundutan Mas. Nggih. Nyuwun lagu lali janjine. Oh, nggih. Dibuka. Mek ngene tok. Kene lho. Mek ngene tok, Ron. Balekno. Apa? Mek ngene tok karo duwike. Waduh, Kene duwe piye? kere. Diparing alhamdulillah kene. Ki cekel miku. Kon buka angel ya Ram. Delok nggekmu apa? Tak bukae. Kena setunggal. Kena lho. Si setunggalnya malih. Bah, berarti ben Ben picek aku. oleh kok nesu. Wong wis suwe roh donya ya wis to kok ya. Pak DPD. Pak DPD Pak siapa jenenge? Takonnya. Pak Ketua DPD sinten Pak? Nah, Jakarta. Ali. Pak Ali. Bali. Saya kasih waktu 5 menit kalau nggak nyawer mendingan Pak Ali kundur Mas. Pangkatmu apa? Dapuk apa? Lah enak Pak Ali Pak pinarak tok ini sebiayaan kok. Lho pancen yo. Lah iki tugasmu lho. Lah, Pak Mas Mujono ketanuki. Golkare Medion ya wis. Sing bayar awake dhewe iki sapa? Lho. Ya Golkar. Alah ki urunan paling. Urunan piye iki lho? parah. Iki mau sing maringi sapa ya? Lah niku enten tulisane. Gak ngono nek kok ngerti nek seneng aku ki rokok iki ngono lho. Kok Yo pas ngono. Lah iki lho. Iki kok dikek klobot ya pas. Ya ampun. Nuwun sewu lho Mas. Nggih. Neng dhuwur panggung ngisin-ngisini. Darak irep. Lah, Gak sedeng. Delok. Sakmu ku lho. Iki lho. Ora sedeng. Ndak met sakmu. Gak sedeng. Piye? Sedeng. Napa mau pamundhut Iki ya sedeng kok Ron. Yo PNKB. Pamundhute napa niku diwaos Mas komen. lali janjine Lali wonten. janjine. Orek wonten. Monggo sinten? Nggih, terus Mbak Diajeng bersama Mbak Tri Hasuti langsung 3. Wah, diaturake para sinden-sinden Madangkara. Mas Dalang. Inggih, Bapak. Selain Yuwarti, Kirun ini baru swidak 5. Nggih. Mas Tesi 85, Mas Kadir 75. Jadi kita merasa bersyukur punya tokoh-tokoh masih nungguin kita. Semoga yang hadir ke semuanya tularan umure dawa seger waras. Allahumma Amin. malah ini 92. Sinten? Jadi saya belum lahir, wong beliau lahir sekitar sebelum tahun 40.
Jadi waktu ngetopraki gamelane cek kentongan, lampune cek lampu sentir sampai Petromak. Ini pelawak juga pemain ketoprak tertua di Kabupaten Madiun. Mohon izin Pak Bupati dari Gandul. Mas jadi kampret. Ya Mbah, Mbah Siki unggahno Mbah. Kowe iki melok ngunggahne sik. Duduk. Ketoprak. Duduk. Tampani kon dhuwur to. Gini. Ki met, ki kursine met. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Kanjeng Sunan Kudus. Sunat Kudus. Sapa? Sing diarani Sunan Kudus sapa? Anu Pak Mas Dalang. Sapa sing diarani sapa? Jenengan. Aku. Nggih. Iya wis. Buka mboten nesu to. Oh gak. Ngono ki joget ya cek iso. Joget ngene abae. Apa? Aku mbok jaren iki kono apa aku? Lah kowe arep apa? Apa-apa arep aku ki. Wah, yo geragas. Lho, lah iki paling gagas ora ning apa-apa iki. Kenalan karo dalange. Ya, oh nggih. 90 Nuwun lebih. sewu Pak Dalang. Nggih. Nggih. Kula Mbah Kampret. Oh, Nggih. Sing nami asli Dadi Sutresno. Sutresno, Dadi Sutresno. Oh, Nggih. nggih. Mas Tris. Rumiyin nderek ketoprak menapa? Ketoprak. Oh, campur-campur. Oh, campur. Nggih. Juragan toprak. Sandirono blajare noprak melok toprak iki. Ketoprak kula. Makaten. Nggih. Nggih. Nggih nuwun sewu kula niku umur kula nembe saithik Lah pinten? 83. Gak kurang ta? Pangkitane abahe mau 83. 92. Hah? Pas. Oh, ora. 83 ditambah lagi. Tambah. Pitung tahun. Ditambah 7 tahun. 7 tahun. Wis to Ben. Dadi pira kuwi? Mbuh rasa ngitung. Gak iso ngitung ta kowe? Ya alhamdulillah aku karo Sri Kuwasa diparingi panjang umur. Ki meng wis sepelan karo komet. Nggih. Sepelan. Piye, Mek? Kowe lungguh to. Rasa ngadeg kok. Anu pengen nembang niku le, Mbah. Nembang apa? Lah sing Heeh. jenengan senengane lale lala nembang niku ta? Ayo. Panas kuwi ya? Heeh. Nggih. Panas. Tasik eling nggih. Heh? Tasik Eling. eling. Wong anakku iso kok. Nggih. Putuku ki iso kuwi. Iya ngono ngotot. Nek ngotot ya ora iso ngomong. Nggih. Mat, kuwi iki ora kok ngotot ra ora tek krungu ora bengok lho. Oh lah, ngoten nggih. Pripun sakit nggih? Iso. Tapi Enggak. Gak sanggup gamelan sik. Panas mlaku. Lah wis ngerti nek Ora. panas kok mlaku. Arep nang gone kancaku. aja ditakon kok, Met. Nang gone kancaku. Sepelane. Panas mlaku. Ora nggawa payung. Pun pengen dipayungi. Apa wong mati apa piye? Apa ngono kok nesu lho Ya ditakon. nesu to, bang urip mesti payung iki. Nggih. Mangsamu Ora nggawa wa payung sandale dijape. Lah. Sandale diseret. Oh, diseret to? Seret. Dijape gak oleh ya? Gak oleh. Sandale diseret. Dramaane melentung. Disudet. Ane nanae. Surabaya geger. Lah rame geger napa niku? Joyak bang aku. Surabaya Geger musineng Madiun. Madiun. Daerah pundi sampean? Gandul. Kecamatan pundi? Pila kenceng. Oh, lah niku kula butuh. Itu apa? Pirang-pirang dina niki mboten patek kenceng, kula butuh pil kenceng niku. Aku dhewe ora iso kenceng iku. Ah, nek sampean ra kenceng ra apa-apa lho, Mbah. Wis tau kenceng
Gak apa-apa. Gak apa-apa ya? Gak apa-apa. Nek karo Mbak Eca putih kelimpruk nek ya. Iya. Madiun Jakarta janji rukun. Gendang ono Mas, yuk tarik. Panas mlaku. Joget. Joget, Mbak. Merdeka. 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 Tasik semangat. Semangat. Tasik titen. Tasik mboten budek to nggih? Nggih, berarti tasik semangat. Semangat. Kula tangleti. Heeh. Seleret titik napa? Titike. Ya, Seleret titik dhuwur. ireng apa putih? Anu nek putih. Nek putih I. Oh, nek ireng. Pentorek. Seleret jejer loro. Ha sik to. Goblok. Kowe sing lali. Ya jingan. Kaya piye? Seneng atine. Kok gobloke. Ya ya. Kuwi piye kula? Lah. Kula. Sing kleru iki. Wis ampet ngono. Mengisenke. Lah iya. Cek diisin to, Pak? Mengisenke to ngono kuwi. Lah iya. Lah iya kuwi piye? Dagelan ora sepen. Lah iya. Dagelan goblok. Goblok kowe. Kuwi dulure Sarman. Kuwi Sarman sapa? Salman wok. Seret, seret, Ret. titik dhuwur. Nek putih, Nek putih I, nek ireng. pentorek. I jejer loro, I. terusno. I jejer telu. I. I jejer rolikur. Mesti cil aku terus. Padek esuk. Awake Jagone keluar. Kuwi sepelane kuwi. Sret, sret palang tengah. Mandek pemlaku. Nganggo mik. Mandek pemlaku. Nek mandek, Kuwi. Ha. nek mlaku. Bakul kepang. Oh iya masuk bakul Iya, Pak. kepang. Ha jejer loro. Ha jejer loro. Ha. Ha jejer telu. Ha. Ha jejer 20. Ha. Lho, sepelan kuno. Terusno, Mas. Sret blenduk dhuwur, P. sret blenduk ngisor, B. sret blenduk tengah. Wong meteng. Wis ya, entek ta. Semelane wis. Pak Hariwur, Pak Bupati diaturi tindak panggung. Nuwun sewu Bapak Bupati Harimurti. Harimur. Diaturi tindak wonten ing panggung. Pak Hariwuryanto. Monggo. Pak Hariwuryanto. Pak Hariwuryanto. Mbok bilih Mbok bilih. badhe nglayat kula. Urung. Tenang. Cek krungu lho. Ngono ae nesu. Ora Sampean ki sing sabar. Sabar. Pak Hari. Wur. Pur. Wuryanto. Anto. Nggih. Pak Bupati monggo Monggo. ngaturan tindak, Pak. Kalian mbok pilih didampingi Pak Ali Mukti, Pak Mujono, monggo katuran tindak. Masyarakat Madiun sengkot Monggo Bapak nggih. Manunggal kalian para kadang-kadang seniman senior wonten Cak Kadir wonten Mbak Teti. Gayo adil makmur pantang mundur Madiun maju bangun Madiun maju bangun Madiun maju bangun
Yo, Mas Tesi maju, Bang Kadir cek Lucy kono. Mas Tesi kene. Lucy yo, ya paling ora ki nuwun sewu Pak Bupati didampingi danyange lapangan Ngale kan bebas daripada segalanya. Rasa nesu. Monggo Pak Bupati. Sugeng dalu sedaya kemawon. Niki alhamdulillah hari ulang tahunipun Golkar ke-61 ringgitan tengale guyub rukun ngantos jam kalih tasih full nggih. Amargi niki napa niku agenipun wayangan boten sah sambutan ngoten Pak. Sing penting masyarakat Madiun guyub rukun bangun Madiun bisa lebih sejahtera ngoten Pak. Amin. Amin amin. Katuran nembang Pak, monggo kali Mbak Lucy. Langsung mawon niki Nggih. kapalane soalnya nggih caping gunung. Nggih, caping Eling masa perjuangan kok menika. Monggo. Eling masa perjuangan. Mas Dar, pinten Mas Dar? Dindingane to Mas. Ya Pak. Nggih. Dek zaman berjuang jor kelingan anak lanang biyen nate janji ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digadang biyen nate janji nek saiki apa lali neng gunung baca dongi sego jagung yen mendung tak silihi cape gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo gene ora ilang kone padha swara Asik. Monggo sareng-sareng kalian Bapak Bupati Pak Mujono ya. zaman berjuang jor kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana jarene wis menang keturutan sing digadang biyen nate janji ning saiki apa lali Woi,
Dalang. Nggih. Pak Bupati mesti inget ini. Ini band melegenda di Kabupaten Madiun. Menapa, Pak? Lagu yang ini pasti ingat. Copodo nelongso jamane jaman rekoso urip pancen angel kutune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulat aja peteng yen dikongkon yo sing temen la opo to kanca ati kerep lara ra gelem rekoso budidaya kabeh padha pengen urip mulya wiwitan rekoso pancen nyata aja padha nelongso jamane jaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulat aja peteng yen dikongkon yo sing temen. Luar biasa. Penyanyi-nyanyine Pak niku. Mergo ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng. Nggih. Ulat aja peteng nek dikongkon yo sing temen. Nggih. Ini pas Mas Hariwur iki tenan. Matur nuwun Pak Bupati. Sembah nuwun. Nggih, Bapak Bupati, Pak Mujono, katresnanipun. Derek kan. Mugi-mugi tambah amanah lan ugi barokah ngayomi dumateng sagung para warga masyarakat ing Kabupaten Madiun. Nggih. Gotong royong guyub rukun. Leres. Nggih. Wis ya. Ngoten nggih, Pak. Lah iya no gandane Kang Sekar. Lah, Paling ora kan. Wis karepmu kono. ugi kula ndongaaken dumateng sedaya para lenggah. Mugi-mugi saged kangge panglipuring manah sedaya kemawon para pamirsa. Anggenipun makarya saya sregep